Kok ban terus tambal ban. Ya yo Ije gede kelatar kebanjur Bapak Kartam sing duwe meragel sugeng mirsani Mbak Kartam nggih matur bantuan Ser ayo Pak Imam aduh mulih kok Kalimantan jerene ya tenan kok aduh Kalimantan nggih Pak Tun Pak Kolim Group sugeng mirsani nanti wonge Pak Kolim iki oh lak kono-kono nggih sembah nuwun Pak Kolim Pak Tun sugeng mirsani nggih kangge hiburan paling meninggal Pak Guru mancing pinggir kali kene kebenaran tidak ayu Mumbai tak ingin tak jawab eman ora ana sing ngancani sapa kowe aku dhewe sentek san inguk kolak jenenge enjang-enjang patune gak arep apa wis apa gak arep ngene iki belas gak wani ya celak-celok mesa-mesa patune mung ngarep suda tak rewangi ya tak tekani
apa slerane wis ana sing duwe tak rewangi ya tak omongi sejatine aku tresno slirane ayo padha bareng kandanang wong tuwa macet pikir kali kene kebenaran tak wong ayu baik tak ingin tak jawab eman ora ana sing ngancani aja aki to engo ya enjang-enjang patunaga arep apa wis sapa kok gak ya celak-celok mesa-mesan patune wong arep godha rewangi ya tak tekoni apa kowe wis ana sing duwe tak rewangi ya tak omongi sejatine aku tresno slirane lunga mrana adeng kene wae baca godha saking tresnane yen nyata tresna kalau ngopo ayo padha bareng kandang nang wong tuwa tukang tambal ban uripe sak dalan-dalan golek pangan duit sing halal waton cukup kanggo sandang lan pangan aku iki arek sindenan uripe ning nisor taruman nasib apik duit kantongan wayah apes mas wetengku krasa kroncongan mak cedur mak cedur ana ban pecah wah iki rezeki teko mak cedur